ora piyen sebulan. Lah hitungan dino iki nek nggih ngitungi kahanan iku. Ning niku disambungne kali sasmita alam lek wong Jawa Mas nggih. Nggih. Mene keceblokan cecak. Wah, keceblokan cecak arep nyapa ya? Niki sing percaya kalih pasemon atau berita saking Gusti Allah. Wah, aku diceblok cecak berarti arep kewirangan. Nah, ngoten nggih. Aku mau bengi nyipi omahku kebanjiran. Ngoten Mas. Niku enten wahanane enten wacane. Sakderenge nglajengaken mirsani video sakjangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados boten ketinggalan video salajengipun. Kagem kemanfaatan video menika monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Niku mungkin nek sing sesar niku metune bareng. Sing napa niku? Sing sesar. Lagi. Maksudnya dioperasi niku Mas. Nggih, dioperasi. Ngeten. Lek dioperasi nggih. Lek dioperasi wong sing apa kali perwatakan hari tetep niku enten. Nggih. Oh jane bocah kan jenengan ngeten nggih. Nggih. Pangapunten nggih. Ngriki niku pasuryan niku rai Mas nggih. Nggih. Ngrikine matahari. Ngoten. Mangke enten wondo rembulan. Ngoten. Jadi panjenengan niku duwe anu. Cara dapuk ngono arep penangsang. Nang jaman kedoprak ngoten. Arya penangsang, jadi kereng Mas. Ngoten. Neng Nadianto dioperasi nggih, diangkat nggih, tapi tetap dia punya perwatakan. Iki perwatakane golongane niki. Iki kira-kira wong ki wagi. Iki dinane kira-kira jemuah. Parane akhirnya ngira-ngira Mas. Tapi perwatakan itu sing apa perwatakan ndak pernah menipu. Dados pamane kula nggih. Pak Sun kae lahirnya dina apa Pak? Minimal mangke pasaran utawa dinane melu. Ngoten. Kalau ndak ro lahire nggih, niku mboten bedhek ya mboten sombong mboten, tapi kae apa Pak Sun? Kae wong anu Pak lek pasarane kira-kira melu iki, dinane melu iki niku lek sing pun apa kali perwatakan saged. Ngoten. Mulane lek legi niku cara didadekke guru ngoten Mas nggih. Saged. Tekan mboten tekane niku kasep mulih disiki. Saya anu niku berarti dukun bayi niku rada sabar. Enten ngeten. Ada perwatakan hari ini ngomongin perwatakan hari ini. Perwatakan hari niku wonge yo ndak duwe greget ngoten. Dipecut wong tegese diperintah wong yo muran duwe greget. Ming sak sire dhewe Mas. Biasanya nek legi nggih. Wong legi niku arepe adus niku landukan sowe Mas. Wis sandukan dadak lungguh meneh. Lek seneng ngerokok meneh. Kok nandang adus to? Ning ngono. Sik to Mak ngoten. Sik gletak ngoten. Niku legi. Beda lek paing niku sajet. Jane bangun tidurku terus mandi niku paing. Ning lek legi kon bangun tidurku terus mandi niku mboten saged Mas. Bangun tidurku terus molet. Bareng molet aku turu meneh ngoten dadine wong legi. Bareng turu meneh terus lekah nyandak anduk. Nyandak anduk budal rasane engko balik turu meneh ning perwatakane legi Mas. Berarti niku gawan saking lahir nggih ngoten. Anu. Nah, namanya ilmu titen nggih Mas. Dadi perwatakane menungso niku dinten 7 perkenan gangsal nggih. Nggih. Dinten 7 perkenan gangsal, Senin sampai Minggu to. Nggih. Terus dinten 7 perkenan gangsal pasarane kabeh 5. Asline jumlah karakter wong ni mung 35 Mas. Ngoten 35 ning kadare mboten padha. Enten sing nakal 80% nakal. Enten padha-padha kelahirane nakale mung 40% wonten. Nanti kadarnya ndak sama. Sebenarnya niku tergantung niki wau kula ngomongin sifat asal nggih. Nggih. Paing niku keras, legi niku kalem. Sifat asal itu bisa berubah karena nopo? Karena doktrin tripawiyatam. Tri niku telu, pawiyatan niku sekolahan Mas. Jadi
bocah dididik karo sekolahan, karo bapak ibu guru itu bisa merubah sifat asal. Nggih, nggih. No, Jarno. Ini asmane sinten? Kula. Nggih. Tro. Setro. Nggih. Setro Darmo. Jenenge jenenge keris, Mas. Keris iki jenenge Setro Banyu. Mate Tro. Karo bapak ibu guru nggih. Nggih. Sesuk berangkatnya jam 6:30, masuknya jam 6:30, Tro. Paham ya? Dadi pakulinan didoktrin selama 6 tahun akan merubah sifat asalnya malas, dadine akhirnya sregep, Mas. Jadi sifat iso ditutup kalih sikap. Doktrin guru ini dadine sikap, Mas. Nggih. Ngoten. Nggih. Sing paling ora usah dididik disiplin. Tapi kabeh ya tergantung pendidikan teng sekolahan diajari karo bapak ibu guru, pendidikan di keluarga karo bapak ibu, pendidikan lingkungan niku menentukan karakter juga, ngoten lho. Dadi ora kena digarisne jenengan kan mau kan Senin Pahing ya. Terus maksud Troy wah wong kerase ra jamak mboten. Karena doktrine wis olah rasa. Terus seneng maca buku kejawen. Yeah. Akhirnya hatinya akan kemasukan, teman. Ketanduran doktrin itu bisa merubah sebuah karakter. Tapi saktenane tidak bisa merubah sifat asal. Aslinya. Nggih. Ngoten niku. Niku lek. Lah nek pun kenal babakan niki wau dinten kalih pasaran umpami badhe jejodohan. Jinan pun krama dereng. Sampun Yogane pinten? kalih Lek kula gawe 3 angsal. Wong digawe mawon. Anake lho digawe 3 kok ndak kena. Maksudnya lek menurut kula yogane jinan 3. Kirang tunggal berarti. Mboten kok kirang setunggal wis dadi terus mbuh parane ngono. Ngoten. Lek didamel jejodohan, Mas. Nggih. Hitungan dino maksudnya. Nggih. Lah fungsi dino pasaran niku tinggi golek niku, tinggi ngitungi wong Jawa. Ngoten. Nek enten wong sing muni ngaten, dinoe padha ae, Pak. Ya monggo di pendapat ngoten. Nggih. Apa Pak Sun dinane dino Senin karo Selasa? Loh, ya beda no. Lho sing beda apane Pak Sun? Dinane ora padha ae, jenenge wis beda. Tanggale wis beda. Mengko situasi kahanane wis beda. Beda nggih. Nggih ta, Mas? Nggih. Pak, sama lek ngomongne dina kabeh padha, nyapa kowe lek jemuan kok dina jemuah. Ngene Mas nggih. Enten wong sing ora percaya kali dina. Nggih. Padha. Tapi kan nek dina udan. Tumrap menungsane Mas nggih. Nggih, nggih. Nangguri udan. Mane Senin ora udan. Selasa udan. Rebu oleh duit, Kemis ditagih utang. Situasine dino kan ndak padha. Nggih, nggih. Lah hitungan dino iki nek nggih ngitungi kahanan iku. Nek niku disambungne kali sasmita alam lek wong Jawa Mas nggih. Nggih. Mane keceblokan cecak. Wah, keceblokan cecak arepe nyapa ya? Niki sing percaya kalih pasemon atau berita saking Gusti Allah. Wah, aku diceblok cecak berarti arep kewirangan. Nah, ngoten nggih. Aku mau bengi ngipi omahku kebanjiran. Ngoten Mas. Niku enten wahanane enten wacane. Nek lek tinggi dagelan apik. Mas, omah kebanjiran ki apa? Wah, apik Pak kuwi. Apa apike? Sampeyan mangan sate. Gitu Mas. Lek kebanjiran kan ngenteni sate. Terus Pak, sing apik nek apa, Pak? Sing apik ki kebanjiran karo ndelok bal-balan. Lek kebanjiran arep ngenteni sate, lek ndelok bal-balan ngenteni gule. Ngoten niku, Mas. Niku lek tinggi dagelan. Jadi ngimpi kebanjiran niku hawane mangke panas. Nek omah kobong niku apik. Dadi enten hitungane wong ngipi, titiyoni gondoyoni puspa tajem iki wanci. Sore bengi esok.
Terus mari ngoten enten Kacakrabawa, Kasudarsana, Kawasita, Kadorodasih. Kacakrabawa itu impen merga saka asile angen-angen kuwi ngimpine sore Mas. Angen-angen pengen oleh rezeki akeh bongi ngimpi oleh duit sak gledhek pemane ngoten niku Kacakrabawa. Kasudarsana iki wancine tengah wengi jam 12. Ngipi ala nemu ala ngimpi becik nemu becik. Kawasita ki wancine jam 3. Kadorodasih jam 4. Dadi dina kalih pasaran niku lek digabungne dihubungne kalih unsur napa? Sasmitaning alam. Ngoten nggih. Impen. Dinane apa oleh ngimpi? Jam pira kan ngoten nggih. Akhire wong sepuh ngitungi, wo dinane pas Kemis Pahing umpamane lek ngipi. Pas wukune iki. Oh berarti ku arep ngene. Amane ngoten niku. Niku jenenge hari pasaran digabungne karo impen. Lah niku keterangane banyak sekali Mas. Tadi kudu disorowidekke. Nggih. Mulane hari dan pasaran itu menjadi sebuah perhitungane wong Jawa sing antuke sejarah mergo ngilmu titen. Ngoten nggih. Kula jane ngomong ngeten kuwatir ditampa napa mboten ngoten Mas. Niki wanyune nampi nggih. Ngapunten nggih. Nggih, nggih. Nampi nggih.